Ngisini-sini lho Mbah sampean ki pendhita kondang serban ketemu putih. Ning atimu ora jumbo karo latimu. Atimu ora jumbo karo pakartimu. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo bondo donya ya? Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo derajat pangkat? Simbah kudu eling. Atimu ora jumbo karo pakartimu. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo bondo donya ya? Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo derajat pangkat? Simbah kudu eling.
pakartimu. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo bondo donya ya. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo derajat pangkat. Simbah kudu eling. Nasa ya Sang Hyang Suci. Endi suci ning lahir batinmu, endi suci ning serban lan ketumu. Nek ora suci, ora katon sarta ora iso mbuktekke. Wis cekelane cekelono omongane Antasena iki. Arep kowe dadi wong suci, arep kowe dadi pendhita, arep kowe dadi resi, arep kowe serbanmu putih, ketumu putih ning pakartimu sak ngisoring dlamakan, kowe bakal dadi intiping neraka jahanam, malah luwih rekoso mbane Antasena. Ngisine-sine lho Mbah sampeyan ki pendhita kondang serban ketemu putih ning atimu ora jumbo karo latimu, atimu ora jumbo karo pakartimu. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo bondo donya ya. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo derajat pangkat. Simbah kudu eling. Simbah kudu eling. Suci ning lahir batinmu, endi suci ning serban lan ketumu. Nek ora suci, ora katon sarta ora iso mbuktekke. Wis cekelane cekelono omongane Antasena iki. Arep kowe dadi wong suci, arep kowe dadi pendhita, arep kowe dadi resi, arep kowe serbanmu putih, ketumu putih ning pakartimu sak ngisoring dlamakan, kowe bakal dadi intiping neraka jahanam, malah luwih rekoso mbane Antasena. Ping neraka jahanam, malah luwih rekoso mbane Antasena. Ngisine-sine lho Mbah sampeyan ki pendhita kondang serban ketemu putih ning atimu ora jumbo karo latimu, atimu ora jumbo karo pakartimu. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo bondo donya ya. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo derajat pangkat. Simbah kudu eling. Simbah kudu eling. Yen to derajat pangkat kuwi mung sandanganing kadonyan kuwi sandangane ton sarta ora iso mbuktekke. Wis cekelane cekelono omongane Antasena iki. Arep kowe dadi wong suci, arep kowe dadi pendhita, arep kowe dadi resi, arep kowe serbanmu putih, ketumu putih ning pakartimu sak ngisoring dlamakan, kowe bakal dadi intiping neraka jahanam, malah luwih rekoso mbane Antasena. Ngisine-sine lho Mbah sampeyan ki pendhita kondang serban ketemu putih ning atimu ora jumbo karo latimu, atimu ora jumbo karo pakartimu. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo bondo donya ya. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo derajat pangkat. Simbah kudu eling. Simbah kudu eling. Yen to derajat pangkat kuwi mung sandanganing kadonyan kuwi sandangane lair. Ning kabrahmananmu kuwi sok bakal ditakokake nalika kowe sowan marang panguwasane Hyang Mahanasa ya Sang Hyang Suci. Endi suci ning lahir batinmu, endi suci ning serban lan ketumu. Nek ora suci, ora katon sarta ora iso mbuktekke. Wis cekelane cekelono omongane Antasena iki. Arep kowe dadi wong suci, arep kowe dadi pendhita, arep kowe dadi resi, arep kowe serbanmu putih, ketumu putih ning pakartimu sak ngisoring dlamakan, kowe bakal dadi intiping neraka jahanam, malah luwih rekoso mbane Antasena.